Ada orang gelem mbek kowe apa yo? Ya Allah yo ngantek. Ngono pom. Ini ome siapa sih? Ome siapa? Ome siapa? Oh. Tapek ya. Om tapek ya. Tapek wes om tapek. Dadah. Awas kan rupa-rupa kan kok. Awas lo wah, apa kamar apa kipas angin. Lah yo gendong lah yo. Gendong tuh. Mela om. Kene. Ini tak gelem. Ora gelem iki. Emang lagi empon dek niki. Isen piye ngono. Iya. Sini tapi penasaran. Gak masuk Apa ya semi salting ngono. Loh ya, Intan wis ilang. Angger wis ngono kan. Angger nek omong akeh kenapa sih dek ora tau awar wong, Mbak? Anak emi. Tekono dhek dhewe le. Pamane enek sepi ngono ya. Yo nglumpuk kok nek pamane aku tekon wis ilang Intan. Ya Allah. Senengane iki tropet ta. Ya, nek aku ngarani mbahne Ibu Em. Enek omong aku kene Ibu Em yo Yo Rene, aku ngalah kak Rene. Lah berarti jenengan mengandung apa? Rancon tikus. Mama yo. Mama. Kene biyen dene mau. Dung. Saniki pun purun, Mbah. Manila. Pun purun yo. Duduk. Agak ana sini, Mbak Om. Sama om. Duduk. Ndang, duduk. Il. Ada ngono. Iya sih deh. Mau boleh. Ajak Wawa. Ayo pengingis. Guyu untuk warotak. 6 Juni. Tapi Umi aku kok nyebel dia berarti. Kenapa sih ini? Ya Allah, anak meliper ngono e wah. Ya Allah. Wah, ya Allah. Awas jendela lho. Dia niki puane langsung bedas. Mau boleh. Dari wes dulu kowe. Kok Mau boleh om gue. Kita terus kobra. situ? Tapi kok nggak? Kalau mau mobil Masa aku mobil? Kok mek kon kamu? Wani. Jadi ambil Epa. Ya yuk Ya wes dah, duit nang tolong pong. Mobilku. Tan. Rene dong. Omom. Piro sih bujuni? Lek Juni. 5.000. Rene banyak dulu reo. Mbok kei, Mbok. Menyendiri. Mbok kei, Mbok. Apa? Kei duit, Mbok. Anu dompetnya buka ini enggak? Tan. Tan tolong dompetnya dulu. Halo, Om. Jadi modelnya saltingan. Sak. Lah kok salting lo Kiro. Andi. Coba dompet dong. Iya. Cilup, sini. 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 Iso protol kok terus piye? Jendela. Ya bos aja enak sijine. Guru-guru. Ayo. Ada siapa dong? Ora roh. Lu piye kok? Sek le tak dijukokno duit Mbak Intan sek. Juga emang orang gawe, Mbak. Duit nang 5.000 kabeh niki ya. Itu duit apa, Mbak? Jenengan bar parkir. Iya. Astagfirullahaladzim. Mbah iki angger esuk ki entuk dhuwit ngene iki dicelengi terus tak ijoli. Aku ki persiapan nggo bodo nggo cah cilik-cilik wis tak siapi. Diingi 700 entek sing ngene iki wong 10.000. Ya jalamet. Ya, Mila. angge tok iki.
Pokoknya kok jatahe 1 juta nggo ngene iki. Gue cah cilik-cilik. Iya. Ya Allah guys. Tapi cah cilik kadang iki wis rene balik neh Nduk, tapi nggo kanca beda kaya Galang ya, contohnya kaya Lah piye itu Galang. stempelnya piye tangane? Lho, kok dia mau lak yo wis aku melok neh, dadi entuk ping pindho. Ya ora apa-apa, wis gak apa-apa berarti rezekine, Mbak. Tapi nek 3 protes minggu sih. neng nggonku. Wis gone Bayi berarti yang terakhir ya. Gone bunda dari iki. Lah ya ini guys ya Allah Mbak ki terus pira Mbak? Kok nek sing seranda ogol sepuluhan, nek sing cilik-cilik lho ki 5.000-an. Tapi ki cah kene ki gawanane ki tas ransel ngono ki dah. Muter tekan dinding ngono. Trio guys. Jamane cilik ibu yo gak nduk yo mok ning ngene omah niku dikeki jajan, kacang asin dikok ning sirup, dicempluki kacang asin marne ngono kuwi ki. Nah ya. Nduk kae iki saiki iki bocah pinter-pinter. Ki sesuke neh. Basis bedino gawe es niku entuk, ngono ki to sing 5.000 ngono ki tak ijoli. Benjing melih Mbah iki nek enten persiapan, Nduk. Mbok bodone ijek esuk ki wis tak anu. Lho. Halo, wes cetik. Wes. Aduh pemirsa wes entuk 5 menit pemirsa. Wes entuk 5 menit gawe konten. Tapi Intan kleru. Kleru wes 5 menit pemirsa. Aku wis dadi lali pengen nyeritakno apa ki mau. Jadi momen penting aku cerita 5 menit tapi karo Intan gak kerekod dicekeli tok. HP-ne cekeli ngene tapi ngadeg. Lho gimana ketoke wis suwi, luweh nek kok 5 menit aku ngomong. Wis gak apa-apa nduk baleni aku ngono. Ya maaf ya pemirsa namanya piye yo kadang gak iso maido. Gak iso nyalahno Intan wong kancane mergawe kan yo Intan kadang wis tak sotengno. Begitu disetengno kadang jarang gak ditutul, kadang yo jarang kleru. Kadang aku kan wis gak ngingeti lah yo, gak ngingeti keadaan namun nek ning YouTube kan harusnya kamerane buk ngene. Tapi emang yo nek momen nyeritakno kejadian kronologi terus buka staples iki. Tapi karo Intan gak merekod yo gak apa-apa. Wis aku tak baleni sing tak elingi yo Nduk ya. Terima kasih untuk Mas Dimas, Mbak Indah. Nah, mau bengi kan mbok rekod ora sik pemirsa ditutul ora? Tak tutuli. Oh ya wis bener. Sing mbok ketokno apane staples tok iki? Enggak. Ibu Sing penting suarane Ibu. Memang gak apa-apa, Intan gak salah, sing salah Ibu ya. Orang dipencet gak apa-apa, yang penting itu terminal. Selamat pagi, ini melanjutkan konten Kinara Dek Bumi bermalam minggu di sini, pemirsa. Bermalam di sini, bermalam minggu ning kene digawakno tahu petis. Terus ini lagi dijukukno repa ndek sore lah mbek jukuk kuning. Ndek iki kan keri ning gone Mas Dimas to. On bagi karo Bunda Dewi, pemirsa. Bagi karo Bunda Dewi kerupuk dari Mbak Eli Ponorogo. Insya Allah aku ndek bengi kan yo niliki koncoku ning rumah sakit. Pengen kesana. Muga-muga ndang enggal mari nggar saras ben iso ndang kita berkunjung ke sana lagi. Terus apa neh ya mak aku nyetakno iki. Oh iya nggawa tahu petis, tahune entek petis ijek. Iki yo engko lek tahunnya Intan request sarapane nganggo ndok. Wes iki melanjutkan konten Kinara mau bengi kok kok jek enek majah. Majah barang. Terus lali neh tandik mak aku geneman opo ae kan bagi lho nduk pisan, tapi wong yo lali gak kepencet. Saya ambekan Ibu tak totone bareng rono ubeng-ubengan laku-laku sik tak totone sik ya ambekane. Terima kasih nggih untuk pemirsa yang sudah selalu support, selalu setia. Ini kontene bayi. Hari ki buah bener nak sah. Dari buah terus sesuk neh yo buah. Aku juga patek kenal wonge pemirsa tapi kan ya untuk undangan mosok gak masuk kan ya teko insyaallah ya datang.
Nek gak yo nitip koncoku, kan kenalane koncoku ngono. Nggih pun nggih pemirsa. Kita lanjut dulu, aku ape. Itu terno Intan ae. Bunda Dewi ngene wis Mbak gampang kok nek pamanane kok tak njukukne yo iki ora ning kok. Wis matur suwun nggih Mbak Eli dan juga Mbak Lutfi sing kemarin sudah bertemu dengan kami. Terus gak sengaja ya nduk ya ketemu karo Mbak Kartini. Padahal aslinya Mbak Jessica ki pengen punya rencana. Bu mengke kontennya ben mboten sami, kula ajeng dolan ngene Kartini ngono lah ya. Lagi lungguh ning anu. Main di Bu. Yo kono sekitaran kono langsung. Lah kuwi tak iya Mbak Kartini terus aku yo pas nyoteng Intan. Aku tapi urung roh ya Bu Mai. Gong gelasnya enek kupu-kupune terus tak syuting ngene lho. Terus akhirnya tak gawe ning gone TikTok dibales karo Mas Sugeng kuwi. Mas suatu saat insya Allah Intan pengen berkunjung ke sana apa dibolehkan? Nggih monggo. Boleh, dolan. Iya Allah ya Dek ya. Sama Mbak Tata. Iya insya Allah nek Mbak Tata pun Mbak Jessica. Engko nganggo si kuning apa piye ngono kan. Nek mamane Intan mbek Ibu dijakne kan iso silaturahim rono. Mbok dibawakno apa oleh-oleh tapi ngene iki saya ngene Bunda Dewi ayo ndemel ki lanjutan konten tadi. Iki langsung cus ya. Cus. Nah, saiki kan saya nyoteng Ibu ya. Goreng kerupuk. Mbak Bunda Dewi ya seperti goreng. Mesti nggo sarapan. Mbak goreng tempe tepung iku ndok ambek tahu dimasak request Intan terus dienggo maem. Dan Intan tajak kegiatan supaya Intan tidak ngantuk. Kita kok piye? Aku lak meneh kok ngantuk. Ya jangan ngantuk dulu lah. Hadap sini no. Nah, nanti ada udah mau sisi-sisi tanah. Ini. Nek tak iwangi ambikan kok. Nah, oke, ambek nyenek-nyenek. Yes, kegiatannya pagi nggih ngeten iki pemirsa bliyur berdua ya, Dok ya. Sik duwe akeh, Bu. Masih toh? Kok telas goreng neh. Daripada engko agi gak kemaem-maem lempem. Kok nek kesuwen dadi tengik. Ngono. Karo masake secukupe kuwi telas goreng neh. Ngono, dadi Ibu untuk konten. Wah, padine Bu Yuni ngorong krisis ora duwe konten iki. Nggih pemirsa, pancen nggih. Dikone kocan kok tak umbe. Maem ini loh pemirsa, golek tahu ya tahune ora menyang. Tahune ora nyang ngono mang. Iki kok apa tak gorenge apa minyake panas lagi digoreng. Lho tahune golekno, Nduk, tahu sing mentah, Nduk. Tak masake bendrok, Dok. Wes kok klik. Saya tak inguke engko nek kum dicethik neh megake ndekne anggo pemirsa. Engko sing mbok ketokno sing ndi? Iki. Ya wes ngono. Nang Njungak sik. Alan-alan. Shootingan apa ya nek ngarane terkopiar sedunia pokoknya. Ya kuwi YouTube-e Mbak Yi Family. Nggih, nek pamane mboten berkenan nggih kami mohon maaf yang sebesar-besarnya nggih. Karena di sini itu memang perannya itu Intan saya. Yang Mbak Yi itu hanya sekilas-sekilas saja. Kadang takjak pembukaan kok Mbak Yi cek gelem dekne gak konten. Iya memang yo ki mang yo wis tak syuting saiki. Tapi engko neh. Iki mang Mbah Yi sarapan nduk ning gone Bunda. Mang masak karo Bunda. Nek mbukeke sarapannya yo gak apa-apa. Gak boleh lho. Masa jalake rong anek sak jam sarapan. Mbah Yi iki harus teratur kan. Gak boleh. Siang, sore, kok jam 6 ke atas sih Mbah Yi sajane wis gak boleh dahar. Mame nanti sore. Wes gak apa-apa nggih pemirsa, pokoknya mohon maaf jenenge Mbah Yi Family tapi Mbah Yi jarang nggih karena itu tadi nggih. Mau kadang nek tak syuting Mbah Yi saren iki aku juga sida pemirsa. Tak tangekno Kadang Intan sing nangekno tapi aku ngesakno Intan. Wayahe sare mbok tangekno. Iki mang apa lho bumbune aku yo lali iki. Brambang, bawang, kemiri, ngono ae pemirsa. Enek godhong salam, godhong jeruk.
Heeh. Ketok oh delok ya. Mbak, ayo dong buah delok nganten kok sik aku ora gawe konten ya wis. Heeh. Wes iki lombok iki mah tak dang, Nduk. Lho kok mbok adang Ben nek ibu nek ngulek ben gak terlalu apa ya, gak terlalu heeh. nganu ngono. Ben nduk enteng lho tenan ta. Heeh. Wes ngeretak, Nduk. Kok muncrat? Iya. Makanya hati-hati nek kecepret nang mripat. Heeh. Heeh. Wes. Oke. Heeh. Siap, kita Heeh. gongso udah sarapan kan awakmu udah ngelar nasi. Iya. Terus pateni ae ketokno iki. Heeh. Iki bumbune pemirsa langsung cus ya. Ya wis langsung terus. Nah, ini request Intan nggih. Tadi bumbune bawang merah, bawang putih, terus dikasih kemiri, daun jeruk, daun salam, terus cabai, julep digongso nggih Pak pemirsa. Terus kita masukkan tahu ambek telur, dikasih sedikit kuah nggih toh. Wes ngene toh. Terus dikasih kecap. Iki jari Intan wis koyok ning gone HP-ne Ibu. Ini sedikit penyedap. Pokoknya gawekno sing koyok ning HP, tak delok. Oh, iya. Wes ndang ngelem sego. Ayo ndang sarapan. Monggo pemirsa, selamat berhari Minggu. Selamat bersantai bersama keluarga di rumah. Sing lagi arep mangkat liburan, muga-muga nggih perjalanane lancar. Budal selamat, mulai selamat. Nah, ning dalan yo lancar. Sing ape rekreasi yo awake sehat kabeh, kembali fresh kembali besok bisa beraktivitas kembali. Ini bersama Putri Kembang Kumis Kucing pemirsa. Warnai loh. Apa itu sing diwarnai? Ingat api Iya. Kita langgar. Bukan, itu namanya gereja. Gereja. Ya, kita saling toleransi, saling menghormati, saling menghargai satu sama lain, nggih. Gereja. Oke. Kalau gereja untuk beribadah agama Kristen. Maaf ya pemirsa, Intan bukan nanti kalau ada yang tersinggung, pancen Intan yang nggak boleh gitu nanti kalau ada yang tersinggung kamu dilaporkan sing kena ibu loh ya Kristen. Nggak boleh kamu tunggu guyonan nek masalah agama, suku atau itu nggak boleh nggih. Kristen. Ya. Terus mohon maaf nggih. Kalau Intan ada salah kata dan juga saya sebagai orang tuanya. Iso Rene, iso. Tega iso lho. Ndoke piro? Satu aja. Satu saja, madu Rene, maju. Ndak apa tahunnya loro. Rene, tak jukokno iki. Dudoe. Maaf yo, rapate enek dudoe ya, Duk ya. Enak wis dapat enek dudoe. Wes tak duduk. Bayi bar sarapan pemirsa sama napa bayi wau pendang? Sama pindang ambek Iki tempe niki tahu tempe bayi, monggo. Terus niki kerupuk Dek Dewi men yo goreng iki, Dok. Kerupuk. Kerupuk dikasih Dari Mbak Elip. Matur nuwun. Matur suwun. Minumnya ya wis langsung di toto. Ben padang kok yo mo. Mboten purun nih bayi. Oh, ngene ae bayi. Ora gitu lak ben padang. Anggite bayi kan enek padang. Iki ndok, iki ketok kan. Iki tahu kok kan ndok kok tahu padha. Coba ya tak kakane ya. Oh, padang jinglang ledo. Kuwi antarane tahu ambek tempe ketok kan. Padha. Ya. Monggo bayi nek jedar bayi. Wis kok awane manane ora. Baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana
Bakina ada benar. Amin. Makasih atas rezekimu yang diberikan untuk hari ini ya Allah. Niki lho pemirsa, request Intan. Rene nduk ben ketok nduk. Tempemu deh resekna. Tahu telur dibumbu pedes. Kon wes nanti Mam. Kecap sithik. Ini piye rasane, Nduk? Nah, Mak, Iki kerupuke di Mama, Nduk. iya nanti dulu Iki tahu aja. niku di maem karo petis. Entene namung setunggal Bu tahu. Nggene Mbah Taja bakule prei, nggone Mbak Nana pun telas. Ngoten ceritane. wis dikene meja nang petise. Nggih. Meja. Lah Dek Dewi Mbak ayo buah. Sik Dek aku tak gawe konten sik sedih lho, engko bar. Nek wis bar masak ae buahku ndang bar, ndang ayo Bu iya musik kok ben nek konten. Nggak ngambil sih yo. Ndak ngelanjutke niki to Bu, ngelanjutke Dek dalu kinara digawekno Mbak Indah. Rek tak gawekno konten, Mbok. Lumayan untuk 5 menit sesuk terusno iya. Loh Bu, terus sik Repa dititipi napa empek-empek nggih? Wis dikene Mbak Indah. Oh nggih pun. Empek-empek napa le? Mboten ni? Kuwi nang kulkas ya. Paling lali. Gak apa-apa, Nduk. Ya kowe siji, Mbak Wi siji, Mbak Indah sing Repa siji. Oh. Terus Mbak Indah sing loro dhewe. Oh. Mbak Indah sing Pengen tapi engko. Ya sengko. Ngono nggo konten siji wong Engko le. Repa siji, Mbak Dewi siji, Ibu siji, Mbak Indah dua. Oh no, wis pelan-pelan nek maem. Itu kan sing kenal Mbak Indah. Oh, Ya. ngoten. Tapi dia produk sendiri. Nggih nggih engko digawe engko tan. Kuwi jenenge Malang. ya Mak Singosari. Oh, nggih nggih nggih. Mboten ngertos jenenge nggih pokoke matur suwun nggih Mbak napa Mas napa Kakak napa Adik. Ya, pokoknya dari ngertos jenengan sinten pun menitipkan rezeki untuk keluarga saya. Semoga sehat selalu, dilancarkan ya rezekinya. Kok nek Repa melek nek anu apa nek wis dikasih nongko tak gorengno ya. Jare kulkas cek utuh telu. Cek utuh kok ya. Utuh telu kuwi sing Aman-aman ning kulkas. Sik loro tok ini Mbak Indah iki. Kayak kan apa iki konten wek kinara. Oh, nggih nggih. Panggung. Terus pirang-pirang dino gak ketemu Kinara. Ya terus dhek teko Mbak Yune anu ki jenenge dipameri ditukokno lemari. Lemari anyar, didono ya Bu ditunjuk-tunjuk. No ya ngene-ngene. Ngono ki dhek wis dijak ngarep ya gak gelem sampe diduduhno neh. Kok diduduhno apane neh. Anyar ngoten. Kali kula nggih ngoten tuangane di sing Mas Dimas ini. Empun Bu kersane mlaku dhewe ndane aku kan tak toto nggo ngurine entan apa Kinara ki terganggu Bu tak toto. Ya kan tak seneng Tak toto kersane Bu ngono guyu. Seneng mlaku dhewe ngono. Jane yo kok pantes wong dure kok Cilik. Sakmene ta. Amin harus mlaku ini. Wes penting paringi sehat, semoga-moga putuku paringi sehat. Amin harus mlaku. Nggih, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Selalu dalam perlindungan Allah. Amin ya Wes Allah. dijauhkan juga dari kezaliman. Wes ngoten, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah paringi sehat. Dadi kebanggaane keluarga, bapak lan ibune, keluarga, nusa bangsa, negara tentu sama agama nggih pemirsa. Dadi anak sing salehah. Wes muga-muga sampeyan yo iso berguna kayak bapak ibune ngono kuwi bantu kanan kirine orang tua. Wes ngono pemirsa nggih kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya Allah pintar ini mampir telas.